Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra, pinanggih malih kalian Bu Guru wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika sinau bab Pandhawa. Ayo saiki disebutke gambar Pandhawa ing sisih jenenge sinten? Iki Yudhistira utawa jeneng liyane Puntadewa. Iki Werkudara utawa jeneng liyane Bima. Iki Harjuna utawa jeneng liyane Janaka. Iki Nakula jeneng liyane Pinten. Lan iki Sadewa jeneng liyane Tangsen. Banjur samenika sifat-sifate utawa watake Pandhawa. Anak nomor setunggal Yudhistira, sipate wicaksana. Anak nomor kalih Werkudara, sipate kendel mbelani bebener. Anak nomor 3 Harjuna, sipate pinter lan sopan. Dene anak nomor sekawan Nakula, sipate jujur lan setya. Nomor gangsal Sadewa, sipate uga jujur lan setya. Sakmenika Bulina badhe maosaken crita saking buku paket Kaca 103. Putra-putra dibuka buku paketipun, disimak nggih. Irah-irahanipun keluarga Pandhawa. Prabu Puntadewa kuwi duwe jeneng liya yaiku Prabu Yudhistira. Prabu Puntadewa ratu utawa raja ing Amarta. Raden Werkudara diarani uga Bima. Kesatriyane ana ing Jodhipati. Raden Harjuna duwe jeneng liya Janaka. Harjuna kuwi satriya ing Madukara. Raden Nakula duwe jeneng liya Raden Pinten. Raden Nakula satriya ing Jatijajar. Raden Sadewa jeneng liyane Raden Tangsen. Raden Sadewa satriya ing Bumiratawu. Tugas dinten menika digarap soal uji kompetensi wonten ing buku paket Kaca 100 gangsal dugi 108 Romawi 1 kalih lan 3. Digarap wonten ing buku tulis, langsung ditulis jawabane kemawon. Cekap semanten saking Bu Guru. Sugeng sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.